Masak lompong kepetan guys. Langsung tak panclas lomponge. Iki tak oceki dhisik. Tak panclasi cilik-cilik. Lah iki sing rada mucuk dioceki rada angel. Teko tak panclas ngono wae. Lanjut ngulek bumbune brambang bawang lombok karo kunir. Ngracik bumbune wis rampung, lanjut goreng terong karo goreng kepetane. Sedep tenan pas ditumis ngene iki. Kei godhong jeruk karo godhong salam. Uyah karo moto. Iki tak kei ndok pitik siji. Lompong karo kepetane sok kabeh. Santune sok kabeh. Iki mau sing masak saka bar asar tekan ngambi magrib. Kei gula aren sithik wae. Iki wis meh mateng, sing terakhir kei pete. Inci pisik guys. Mantep tenan. Gage-gage lek madang. Wis bar adus salin langsung madang guys. Seger tenan. Iki agek pertama aku masak lompong tak kei kepetan. Kepetan ki kaya iwak sangetan tapi ora ono daginge. Isine iki kaya lemak ngono kae. Dadi kenyil-kenyil. Wah, indulita enak tenan pokoke. Matur suwun sing sampun mampir teng video kula.